Lah niki putuku wedok. Lah wah jan jejer ya ya betul nikah lungguh. Jan diaturi kok jumeneng. Lu kowe iki lungguh tak cigal sikilmu. Cacak cedak kan kowe lungguh sik, Nduk. Weh jan. Halo, aku ya lagi iki alhamdulillah niken sanom kaya nyekar ning kuburan. Kok nyekarne kok ya ngerti enek dagelan raine kaya maisan. Ngawur ngetono maisan. Iki ngono kijing lho. Oh iki yo ngawur apa? Kijing. Iki ngono tahu bulat. Kok adoh men. Iki ngono dicopot. Ora dicopot tahu bulat. Nek Banyoli sing cedak-cedak. Goblok ora. Lho, Banyoli aku ki dudu maisan aku ki. Sirahe muni. Mboten kula mboten. Mboten. Lah iki mboten. Mboten. Ajabir. Ajaib. Ajaib. Ajaib sirahe. Ajaib. Ajaib itu. Getuk asale saka tela. Ndasku remuk kinggo bayaran pira. Nekane kurang ajar sing diantem cangkeme. Aja padha ngetebrana lho. Model iki ambak mung kaya ngono sikatane nganggo botol lho kuwi. Botol Masa ya serasi. Lho, ra tak omongi to, Nduk. Iki anakku kabeh. Wong biyen ki urung ana sampo. Nggih. Kuwi nek kramas kanggo merang dibong. Nggih. Nah, nek sikatan kuwi urung enek odol urung apa, sok-sok areng. Lah terus nganggo botol dilembutne nggo gosok untune. Nah, lah tanggaku entek rong truk dienggo sikatan terus wong Banyoli kok sing realita mosok kurang realita piye lho? mosok sikatan sampe botol rong rit. Bayangno. Ora lho, niki nek nyawang sirahe mondol kok modele piye kan barang iki lho mogelan. Piye. Arep mok kapakne. Yo apik. Wah. Iya. Oh, cantik. Dilukis gambar opo to? Apik kan? Kurang janges. Kurang janges. Janges. Malah kaya situr. Mangkane to, lek Banyol iki, wayah iki sing kene iki dipacaki, sing mburi iki ya dipacaki. Lah, malah apik sing kowe iki raimu apik sing iki, madhep rene lho, apik iki lho. Iki tok gan. Ndangao. Cangkeme loro. Ngendi? Siji iki. Lah sitoke lha iki apa? Wong kok iso Nggih, sugeng dalu. Nggih, Bapak Dalang, sugeng dalu. Nggih, Mbak. Nggih, jenengan paring asma Bapak sinten? Nggih, niki saking ngetan kula Edi Darsono. Nggih, dari pitepangan kula niken, Pak. Nggih. Delengen. Ya, Pak. Mau gambari lambe madhep. Oh ngelak bocahe. Cangkeme ngene ngelak. jare ngelak ngono lho. Gambar Bapak Klenteng. Bener. Lek niki Bapak sinten, Pak? Dityo. Raditya. Napa? Raditya. Raditya, nggih nderek pitepangan kula niken salindri nggih Bapak. Kula nderek ajar, kula teng mriki tasih belajar nggih Bapak. Menawi Ajar apa? kula tasih belajar nyinden, menawi kula enten klentu-klentune kula nyuwun pangapunten nggih Bapak. Ampun didukani nggih Bapak. Ora. Mas Raditya nggih, kula nyuwun pangestunipun Bapak Klenteng. Oh iya. Suwi mboten kepanggih jenengan. Iya, apa to? Tahu kepethuk to? Ora. Tahu ta, Truk? Tahu ta, Truk? Bola bali kerep. Iki nyapa to? Iki nyapa? Tak ngerti bokong kon kowe enak to. Ngene ta sawang ae. Keri dhewe kok ngentut kok. Lah nyang apa nyapa? Wong niken ki omongan karo dalang kok
kowe goleki ada wedak. Kan nyelo-nyelo lho iki. Ora kok nyelo-nyelo wong kenalan iki biasa iki penak. Lho, kok nganggo ngene. Kudune ora mundur. Kudune ya aja mundur wong aku ini. Lah piye nek kenalan? Ya kudune maju to. Contoh. Pripun Pak Dalang kabaripun? Lak sami sae to. Mugi-mugi tambah laris Pak Dalang. Pamane karo Mbak Niken, Jang, pamane. Contoh Mbak karo Niken pamane piye? Pamane. Mbak Niken. Pripun kabar? Mbak Niken. Lak sehat to. Niken iki meneng dikira seneng. Lah, asline Mikir, kok iso mikir, Mbah? rumah sakit Widodo rak cedak to. Nggih. Lah ya mondol kok gejala stroke. Rumangsamu seneng, Mbak Niken bangunane rumangsamu seneng. Mendek, rada mendek. Idonono ndase, Mbak. Kowe iki yo ngerti yo dolangane Niken ku saya mundur, nyenyeti kowe kira kaya kloset. Lah nek karo Mas Pelok nuwun sewu umpama jejer, paling ora ibarate kaya Dimas Diajeng Kabupaten Ngawi. Dimas Diajeng lah iki ayo coba jajal. Niki lho. Baik lho, niki termasuk Dimas Diamput. Ya ora diamput. Yancuk. Malah nemen. Ora leh ngono kuwi iki dinane iki dina riyaya. Lah. Kudune saling memaafkan. Saling Ojo nelong. Oh saking tresnane Abah. Tresna. Bocah kok janger ndagel nyapa mau gameli. Bocah kok janger ndagel tinggo kalah-kalahan. Lah kok tilone. Lah. Tak idone raimu. Wong anu kok yo nangis. Kene iki melas kok. Aku nangis apa nangisi kowe ya? Lah nangis sinten? Pak Gambe lho pas 100 dino. Ayo nyanyi ya. Nembang. Mbak, iki apa? Iki Nembang. isine lagu-lagu. Oh, alah. Oke. Wah, ya iki nyanyi iki bae lah. Apa? Ayo, aku ki ning kene gandrung sapa ceritane? Lho, lah nek di antara wong papat iki sing ganteng dhewe ya Aku iki. wis tuwek rasa. Lah iki to. Aja golek cowok ganteng-ganteng nglarani ati. Nah. Golek kaya ngene iki lho, golek kaya ngene iki kiri era doyan. Aman. Kuat. Iki lho, aman. Karo iki lho. Aku biyen ya tau Mbah. Piye? Duwe pacar sing kaya ngene iki. Terus? Tiba yo jek panggah nglarani ae yo. Nglarani atimu. Heeh. Pancen pertamane iki lara. Lah terus Suwe-suwe terus gakmu enak lho. modelmu. Bocah cek karo cah SMP kok omongane menjurus. Bawa-bawa asmara Bawa. Mas. Awak dhewe minggir. ya. Lah tas iki. Ayo disen. Oh, pelok barang. Iki tak bayangke sampean ki dadi pacarku. Dadi tak maneh wi sampean ki wong sing paling ganteng dhewe sing paling tak tresnani dhewe. Ora sah etok-etok. Sik kok upamane. Tenanan wae. Tenanan apa wani ngragati aku? Banyak apa? Omahe ra duwe. Ken, Roh. Ken ngenyek. Aja ngenyek cah iki. Napa, Mbah? Iki sugih. Kok iso? Alas mantingan ngampe jero-jero. Banjarjo. Dituku. Sok Januari panen kethek. Ora ngerti kesugihane mondol. Ora ngerti. Omahmu lho cagake pira? Cagake 12 Mbah niki. Apa? Ya Mas ya, pendopomu cagake 12 ya. Yo. Sing papat nang tengah to, sing 8 nyongkok kok kiwa ngeten iki. Pancen pendopone arek ambruk. Kae omah ramah tamah. Enek kain angin kolor ngidul. Enek angin kok kidul ngalor. Sopan mengomahe. Mae sopan. Omahku kaya gendera. Kamar mandi kok nang tengah omah kene ra kene mondol peneng. Gagarane Yayi garempun wong akeh ya. Alah. Yayi garwanipun akeh iki lho. Kakang. Kakangku aku ya ora trima lho balane kan mau. Niki wis salam lho ganteng kok iso.
Kan, Maksude aja nemen-nemen. Kuwi mung sak sore ning jero mobil. Dek mentret. Mentret. Bar mangan sumpil. Wong ora pan. Sing wedok ora masak terus mentret. Yayi garipun Kakang Yayi. Injih kacang Mas. Iya kacang atom. Wong iki kudu sing budaya, sing seni. Sing semeleh. Lah kok malah kayak perahu ngene. Ganjelen sandal ndase lho. Ora sesek. Malah ngene lho. Lah ngene lho, wong mbok sing wibawa ngono ra iso. Iya. Yayi garipun Kakang Yayi. Tahu tanggapan nganggo ngene iki. Lah terus, Pak. Dek mengu ngiduli, blangkone cek mengu ngalor. Lah kok malah kayak hula hoop ngene ya. Bisa diputer-puter lho. Menak. Menak. Pangku Mas. Kelo, njaluk pangku kelo. Alah. Gage. Dak ngono. Alamat dipisui mamo meneh ki engko. Apa? Sopo? Kancaku e. Ah. Sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Komodo ngemplok ndasmu. Lah lha komorate karo sapa? Komojaya. Kowe iki dagelan kondang ya kalah karo kene. Lah kok saged? Dek ngenani nyalonke DPR. Banner dipasang sak nggon. Oh, alasane perapatan ae. Yayi, Injih Kang Mas. tresnaku marang sliramu. Kang Mas nek ngomong madhep mriko mawon nggih abape amne ndak enak. Kowe ngengkel lho, kowe marang tak omong. Kowe ndek sore tak omongi ngengkel kon aja nggawa cangkem sing iki lho kok. Ngengkel ae. Nggawa cangkem sitoke ka lho. Cangkem sitoke rung garing. Ketingale Kang Mas niki benjing kalaupun sudah jadi suami. Mas. Oh. Alah. Kono kuwi lek arep ceblok ki mbok ya. Ngomong. Ngomong ngono lho ben aku ki cepak. Pangku iki ming sedelo ae ngono. Wong ngerti pangku ra gelem meneng malah ngene. Lah akhire Akhire aku yo keri. Yayi. Among hati pami Kenapa? Iki ngapa? Ngeget-ngegeti kancane. Iki lho. Luar Kowe teng dagelan liyane kono. Ngene apa? Pak Bupati kula pun lunas kan langsung. Guyon, kok dikira guyon. Bang, abahe wis lunas, Niken wis lunas, aku wis lunas. Kok sing ra jelas iki kowe lho kok iso. Kene wis. Napa? Tapi dikek BRI langsung disetorne. Ngono rumah. Ayo nyanyi. Kene-kene iki Yayi. Wanine karo cacilike. Tresnaku marang sliramu. Tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung. Pecahing dodo utaing ludira sedumuk bawuk senyari banyu. Ya Allah. Kok iso? Kok iso sedumuk bawuki piye to ya? Kudu sedumuk bawuk. Lah piye? Piye to Mas? Sedumuk batuk. Batuk. Ayo piye nek bathuke kok. Kaya nek bathuke kok. Rumangsamu nek bawuki po kasar. Boten. Biyen ki enek majalah Joko Lodak. Leres. Yojo. Nggih. Nek sing diarani kuncung ki cah lanang, Cilik ning kene ana kuncunge Kuncunge. nek bawuk kuwi cah cilik sing kuciran loro. Iwo nengen. Saking asosiasine wong-wong kuwi. Ya wong-wong lho. Lah iya. Perkara majalah kuwi aku geger karo maratuwaku. Kok iso? Lah piye lah bawuke tak kei kuncung lho, Bah. Yo ra entuk. Ora oleh ya. Kene-kene Yayi. Jane dikelabang.
luput pisan kena muni isa muni ta iki lho piye wek muni piye Piye ta le? wek kalau muni piye iki lho luput pisan kena wong enek wong nyanyi Malah gak ketok serem. kene Yayi Nyedak Mambu muda enak. Engko diumbah digodhog banyu anget kenyil-kenyil. pancen Kecil aku. raiku kaya telo Luput pisan kena pisan. Mbak Niken sampean gandeng saka kono jajal sampean gandeng saka kono mlaku wong loro jajal Nggih. Mbak Niken badhe teng pundi Badhe gua telek, Mas. Wah, nemen yo. nemen seneng nek bojomu telek nang bendina dikeruk Sapa sing aku bojoku? Sing ngakoni bojoku kuwi sapa? etok ngono to Lah Yayi. dene aku ndek bojo sampean kok ora anakku gendruwo wae. Yayi ora pareng kaya ngono ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene sira Taman Makam Taman Keputren Makam Pahlawan mendem mbokmu Taman Makam Pahlawan cedhake Taman Kaputren ya Yen gampang luwe gampang biar masyarakat Ngawi pirsa Mbak Niken asli saking Kota Kediri Kota Kediri sekarang sekolah kelas berapa setunggal SMA setunggal SMA pinter nyinden Bang Alhamdulillah. anake mondol sing wedok Bang kelas 5 SD meteng. Meteng. masa meteng ngawur Lah nyapa? wis nglairne kok malah nemen Iya, betul. wis malah Aku banyolan ki suwi lho karo sampeyan. lahirnya ya wujud bayi tandel Duh. Kaya anu wujude kethek. Bojone mondol ki leng lairne anak iki pas meteng songo. usum tikus lho Ora menteng songo. Dadi nang kuping, nang ndas, nang cengel, teng prentul ngono. Dadi metenge kaya wong duwe tumor ngono kae. Ating prentul. yen nangel kelo melok ngamen nang mburi apa piye Ati untune pasangan lho. Engko mok jawil Pak. iki untuk palsu lho Mbak iki untuk Pas palsu palsu. asline sakmene ya Ngawur malah sakmono lho. Kok iso Enek 2 meter. tan kena tinumbas arek wes ora enek sing enek ning Jawilen to, Abang jawilen enek to? kan. Sampun Jawilen. lho, Bang. Jajal nek. Jawilen. Nek. jawilen nang ngene lho Bagus. hore bagus. selamat ulang tahun selamat ulang tahun enek sing kurang ayo Napa? ndoke urung Yoke nang jero. Ben ratek kulite ben ratek ponto karo niken. Iki bar ki engko mesti ngombe obat. Lho, napa kok sakit Mencret, sumpah tenan. Kaken mangan sumpil. Lah sumpel rong diolah kok dipangan. Oh layak bokonge kandel. Pempesan to kowe. Cangkemmu. Iya. Kon iso ya moe. Engko nek garing gak nglenthek dhewe jere. tan kena hati
Ki suarane apik, jogete apik, bocahe ayu jajal piye. Nemen no. Paket komplit. Paket komplit ya niken kuwi. Suarane apik. Nggih. Pasuryane apik, kulitan kuning, joget apik. Mula nek larang ya lumrah. Lumrah. Lah, dine mondol iku. Pripun ngerti kula. Lah adikmu nyapa ta? Bisu. Bisu bisiki aku. Mondol iki. Omong jelas aku ora roh kok bisik. Mau sing goblok ya gembleh kae, wong nek omong bisu wis pindho. Lah nyari ngono bangga ditekok ini kaya aku geblak. Ya ndak Kakek napa iki? Jeneng kula mawon Oke, anu kok kibot yo. Saka anu. Anu mawon dicampur mawon. Oke. Jeneng kula ya.
Luar biasa. Kembali ke laptop. Iki acaranya luar biasa, Mas Yudo. Nggih. Para dalang, Nggih. Mbak Niken. Kupatan ngiras pantes halal bihalal. Mau wis disinggung Mas Yudo, Mas Dalang. Kupatan kuwi tradisi sing ora iso ilang karo budaya Indonesia. Ora wong Jawa tok. Aku mubeng Palembang ngampek Hongkong ngampek Taiwan. Neng kono enek wong Indonesia, khususnya wong Jawa mesti ana kupatan. Lah halal bihalal kuwi Mas Yudo ya pirsa nek jaman Sultan Agung kuwi ya wis ana. Jaman ngadeke negara Islam ning Demak Bintoro ya wis ana. Ditengeri Jang Sunan Kudus ngundang murite Arya Penangsang karo Hadiwijaya sarasean ana Kudus, terus kuwi anane diarani halal bihalal. Ruwete Indonesia sakwise kemerdekaan, ruwete politik ana Indonesia. Bapak Presiden Insinyur Soekarno kepengin nglumpukke tokoh-tokoh politik uga tokoh-tokoh para alim ulama. Pak Karno rembukan karo Mbah Hasyim Asy'ari supaya dianake kumpul sakwise lebaran, dianake parpatan, dianake sarasean sakwise lebaran ngiras pantes maaf memaafkan saling podo njaluk sepuro akhire nganti sakbrene dadi halal bihalal. Paham? Paham. Mula matur nuwun Pak Bupati Ngawi, Pak Wakil Bupati Ngawi sing anake halal bihalal. Biasane nok pendopo saiki dikek alun-alun ini wujud Bapak Oni karo Pak Anto ngerangkul rakyat Ngawi supaya guyub rukun bebarengan kerja cerdas, kerja cepat dan kerja bermanfaat. Luar biasa. Lah nek kupat karo lepet ki kan kowe SMP. Lepet ki teko tembung luput, ngaku luput,
Isine ketan, pliket, kenthel supaya paseduluran ki ora pedhot. Nek kupat ki isine beras, beras sing putih sing wangi. Nek lontong kuwi wujude dawa, sok kowe wis ngerti. Lontong kuwi sipate wong lanang, ya ngono kuwi. Ya dawa ngono kuwi. Enake nek dioceki. Nek kupat ya metutuk ngono kuwi. Lah kupat mangane enake nek dibelah tengah. Kuwi ya kaya sipate wong wedok ya meletek ngono kuwi. Wong wedok mleteke napa, Mbah? Engko tak duduhi fotone. Engko tak WA. Kula nek kupat niku. Nek kowe urung nek sing pojok ki wis papat lho. Masa iya nyinggahne malah foto. meletek banget. Buntere janur wong sing wis ngaku lepat lontong olone kotong kembali ke fitri entuk cahayane swarga jan ki janma nur ki cahya dadi entuk janma sing entuk nur cahayane swarga sing wis kembali ke fitrah. Nek salah aja ngenteni lebaran, aja ngenteni poso. Saben dina nek rumangsa salah njaluk pangapura. Sing ngeweni pangapura halal, sing njaluk pangapura halal, akhire halal bihalal. Nah, ngene iki tak nggo golek dhuwit luar isih. Mubeng-mubeng. Nembang nek. Iki kan terus ngersake tombo kangen. Ora. Engko nek aku omonge netizen ngelokne. Kirone omong ini keret. Cewangkeme netizen ra tak gugu ora nanggap ya ta? Pancen silakan menghujat monggo. Nggih, Ora nggih, nanggap. ora nanggap. Pancen netizen niku Netizen zaman sekarang itu Netizen kok. menuntut kok netizen. Kleru. apa? Kadasen. iya. Iki aku arep nuntut karo dalange. Napa? Jujur ae. Dalang telu ki tetep sesuk takan. Lagi sebagian gusur royaltine piye? Aduh. Mati terus. Pinter. Ngerti kodene. HS. Hei, Bapak ngerti kok terus nyawer yo. Nyawer. wong ning Bengkulu kok. Oke nembang, Nduk. Nggih, mau pamuritan apa, Pak? Engko sing ngersake tombo kangen saking anu juragane sapi sawu jajar. Ngoten. Saipul. Nggih, monggo. Apa kulino ning banyu to? Napa kok? Banyu pripun to? Kok njaluk tombo rangen? Tombo kangen. Tombo kangen. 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 Rangen. Diaturke Bapak Bupati, Pak Wakil Oke. Bupati, Pak Camat seluruh Kabupaten Ngawi, Pak Lurah seluruh Kabupaten Ngawi. Ki rawuh kabeh. Nggih. Welcome. Matur nuwun Pak Bupati kalian Mas Santo kintunanipun. Waduh, nyeneng nih. Niki Pak Bupati kajeng kula kintuni Apa? masalah. Kowe iki mesti kintun masalah. Nek kintun masalah ning Mas Santo Wah, nggih. jelas padat. Ya, Apa niki? tombo kangen nggih. Tombo kangen. Yo, Digarap baru. seragenan mawon nggih Oke, kersane. siap. Yo. Masyarakat diajak untuk interaksi Mbak Niken. Oh, Sampai ngoten. untuk maju kene karo aku dadi Nggih. ben. Nah, Kalih Om Yudo. siap. Niki tuyul loro mboten bisa nggih. Melu lho 750 tok iso. Aku melu. Sampeyan ngancani abahe, engko lek abahe sawaya ceblok sampeyan sinampani. Ora ceblok. Ora ceblok. Toilete adoh dadak ning pendopo. Mbok menawa ndas kuwi kena dinggo wadah. Lah malah mondol kira-kira ceblok ning kono pisan kok. Kowe kan ning ndi? Teng mriki lho. Mondol kersane aja lek ketemu. melok. Nggih lho, kula penging lho punan. Kodi. Metune bojo ora oleh. Ngedeni cah cilik-cilik lho raimu putih kabeh. Modele kaya ditut Engko melok wayang liya endol. Kira dalang kira. Kalau jek enek dalang sitok nang kono. Melok Dan- ae. Heeh. Yo interaksi mumpung dalu Oke. niki didereke karo Pepadi Ngawi dan tim Gusur Gugah. Acarane ora acara apa iku? Melok malah kaya teleke manuk lho. Niken Salindri. Wah. Kalem. Kenyo Kediri, Ambudaya ngrungkepi seni. Amin. Luar biasa. Tepuk tangannya mana?
Masyarakat disapa dong Mbak Niken. Injih ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Agem bapak-bapak yang terhormat datang lenggah dateng ajeng. Kula ngaturaken sugeng dalu, selamat menikmati. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Semoga diberi rezeki yang banyak, kelancaran segala urusannya. Amin. Sudah. Yang penting doa terbaik. Alhamdulillah Mbak Niken. Injih, Abah. Ngawi iki gudange dalang. Di Ngawi kuwi arep golek dalang sing piye enak. Nggih. Ternyata Kabupaten Ngawi sanggup menatap ke depan, menjawab tantangan untuk seni pedalangan. Tepuk tangan untuk Bupati Ngawi. Ora perlu ada-ada dalang Ngawi apik-apik. Nggih, Kuwi arep Mas. golek sing gremeng ya akeh. Sing butuhe nyabetne kleru ya enak. Ya ampun. Komplit pokoke. Kowe urung roh jenenge Mas Lasno to? Dereng. Wo, gondo glendem iki tenan. Iki dalang Werkudara iki. Wonge gedhi tapi suarane cilik. Lah iya. Anu kan. Nggih, Abah. Diringi gamelan rak wis kulino. Umum. Coba Musik, penonton, musik. Penonton Diajak interaksi. Meneng sih. Jak interaksi. Delok neme pira pelok. Ayo nyanyi bareng karo Niken. Yo kanca neng kisik gembira karo keplok. 1 2 3. Yo kanca neng kisik Gembira alera-plera Saya, Bah. wong Sakmenika keluargane sampun guyub rukun. Oke. Heeh. Wong Ngawi ya ngono kuwi. Nggih. Nom tuwa cilik iso nembang kabeh. Nggih. Ki. Napa malih? Sik. Musik. Kowe iso nembang apa? Iki ibu kan lenggah. Bu Oni, Bu Antok lenggah. Nggih. Nggih. Dilikke aja lali bekti karo ibune. Oh, Bekti karo mboke. Sik, Arjen meneng sik. Yo. Mbak Niken meneng. Penonton ibu-ibu bareng. Kasih ibu. bagai sang surya menyinari dunia. Ya ta? Iki ambakno tembangno ya Nduk nek nang ndi nggo Nggih. ngelikne ben bodho bekti Bekti kalih ibuke. tidak hanya ibu. Iya. Lah sing angel ki bapak kuwi ora enek lagune. Enten. Ngesakne wong lan eneke wis modar rek. Bapak. Ora kuwi. Apa? Untuk ayah tercinta aku ingin bernyanyi walau hanya dalam mimpi. Wong wis modar rek. Tapi ya tak gawekne. Kasih bapak Asik. kanggo bojo anak direwangi saben bengi dadi panjak tapi uripe tetep ora penak. Semoga panjang umur kagem bapak-bapak sedaya. Oh, ini lho. Kok mboten pas ya, Mbak? Kok mboten pas? Jobek. Mulane Lah iya bener. Kasih bapak kanggo ibu anak direwangi saben bengi dadi panjang. Bayarane ora patek penak.
semoga bapak uripe panjang umur sedaya. Guri-guri kok kulater. Bapak